sallallahu alaihi sayyidina Muhammad alaih. Saya melakukan sholat syib Romoyani sholat syib selama satu bulan sesudah sholat duha, tapi keinginan saya belum terkabuli. Apakah saya terlalu banyak dosa atau belum waktunya? Juga apakah ada doa yang lebih mustajab di waktu sholat syib dan sholat duha? Mohon penjelasan. Sembahyang nek diniat itu mong wong donga niku gak kaya njupo barang. Iya. Lapak ngono. Ya Allah, duit. Apa? Ya Allah, akeh. Dan lane donga niku dianggap kaya njupo barang kilo-kilo mbek mereka. Nggih, kilo-kilo mbek mereka. Sembahyang niku diniati ibadah njaluk ridane Gusti Allah. Go sembahyang niku isine donga. Nggih. As-shalah ad-du'a. Go sembahyang niku isine donga. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Donga. Tunjukkanlah aku ke arah jalan yang lurus. Donga. Anapun meneh mlaku kecemplung kali ka urusane sembahyang ning kula mboten. Ku anjene ndadap terus. Kau nak hubungan ni sampai sembahyang niku ngaten tu. Tunggali ono uang ngomong, kalau niki sembahyang boten tau prei sarono jamaah nyambut gawe niku luangmu. Dan kila ono be mulai katlah kaki mu. Dan uang sembahyang kau dicampur ambek nyambut gawe. Padahal kan mereka nak dengar warjuk ni. Pak ni, mana uang kini, mana uang api ni, wahai ni. Tadi sembahyang, ni kuniat ibadah, nyuwun selamat dunia. Anapun penyuwun liyane niku cepat diijabai karo Allah. Niki gak ono hubungane. Dan uang niku nek wis ibadah diterima karo Gusti Allah, baru panyuwunane diterima karo Gusti Allah. Tak ceritani. Jadi jelas. Nggih. Enten tiyang sekawan. Sowan dateng Mbah Kyai Khalil rahmatullah alaih Bangkalan. Yang papat niki siji desa, siji daerah, siji tujuan. Teko mriko sowan. Mbah, kula mriki nyuwun ijazah. Sebab kula niki daerah kula pecekrit boten enten udan kekeringan kali-kali asat suket-suket wit-witan padha mati raja kaya kathah sing mati. Nggih, terus sing ngenten. Kula kali kanca-kanca niku ngleksanakno sembahyang istisqa. Lha ngene ngleksanakno sembahyang sep tunggal niku wau. Tapi kok dereng diterima karo Gusti Allah, kula niki terus nglakoni napa? Donga sing jos. Mbah Khalil rahmatullah alaihi. Wong njaluk udan ayo kok angel-angel. Sing penting sampeyan
nurut kali kula sing akeh oleh maca istighfar. Udan di pinggir sampingan. Dibae sing nomor loro lah sampingan. Kula mboten masalah udan, Pak. Kula niki bangkrut. Pas. Utang kula niku kawan. Tah mboten mentasnya. Ur. Ya napa carane kula niki saged berkembang malih utang kula kesauran terus yo carane Mbah Khalil. Oh. Kula jasa iki nggih. Tapi sampean lakoni. Nggih, sing kathah oleh maca istighfar. Kene sampean luwih sugih tinimbangane sing sampean lakoni. Nggih, Mas. Istighfar. Nah sini ini lalu mbak bejokulan itu kena hilang kena kan ya ya apa caranya bejokulan itu dulu mbak kolil ini kudu jauh bejokulan itu kena lulut gak enak anak ini kerisah ke mau sampaikan bejokulan sampai lulut terus bolak balik di anak berdengar suruh boten Mbah niku sing kula karepaken. Nek ngono bojone kudu disrimpung mangga. Istighfar. Sampean maca istighfar sing akeh. Saestu mungkin bojo sampean gak lunga-lunga tur bolak-balik duwe anak. Boten apa-apa. Nah sing terakhir. Bagian kula niku kathah perampok, kathah maling. Sing wedi boten perampoke, boten malinge, sing jaga kawan. Yo napa jalani maling perampok niki saged nyingkrit saking daerah kula gampang. Sampeyan kula ijazahi nggih. Sampeyan maca istighfar sinate. Yen perampok maling niku nyingkrit dhewe. Pamitan wong papat. Pancen sing di daerah. Teko Kamal omong-omong. Mbak niki oleh ijazahi mboten rer. Ngidur kapal. Ayo macam-macam sing dijaluk kok ijazah mesti pertok ning. Monggo pun balik maning mriko. Monggo dereng terus ini kadung dilakoni mboten hasil. Des kadung dilakoni mboten hasil. Monggo balik mawon balik. Sowan. Jadi Mbak Khalil, kok kaya ngomongin kemang sih? Nggak Mbak, ya jadi ini kok wow. Amin ya benar. Lalu apa sampai berikir? Lu sewu, Mbak Wau, ijazah gue dan kelahir. Astagfirullah. Lah gendang aja gitu. Nanti gak ada ini wow. Ijazah sholat saya gue dan kelahir. Istighfar senake. Dari je jelasnya tu ni kalau je. Next step peska tu istighfar tiga kaki kaki nol dua tu tu je. Okay, bakal ada tahu. Okay. Kulo niki wau ijazahi, comak kata tutur nol dasari. Lasan niki kulo tutur nol dasari sampai buka surat nol. Bismillahirrahmanirrahim. Tumeces niki. Waqul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Yursilis samaa'a 'alaikum midrara. Wa yumdidukum bi amwali wa banin. Yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara. Ngeten derek nggih. Pecekrek gak ono udan. Tapi kok Gusti Allah dawuh istaghfiru rabbakum innahu kana ghafurur. Sampaikan gelem maca istighfar semua. Nek dosa sampeyan bersih
barokah istighfar di sepuro kalau Gusti Allah, Allah yursilis sama alaikum bidroro bakal nurun udan sing terstur barokah. Istighfar niku derek pun cacak udan maneh gak kene disungget kanggo istighfar. Uang niku dosa ni ngebeki jagat gelem maca istighfar di sepuro dosa ni swarga kecekel tangan gak bakal kecemplung sampai peceklik kelangan dunia biru sampai di sepuro karo Gusti Allah swarga dicawi semua udan mana gak kembrojo si nomor kali sampean bangkrut sampean bangkrut nih gue dunia sampean kari swarga larang pundi ini larang swarga mbalai piro dunia sampean ya sampean belum mojo istighfar dijagi si swarga dunia sampean mesak munuhin ku wajud didik kumpi amwalin pasti dunia sampean jangan mudah luar biasa barokai mojo istighfar sampean tulisan ini sepuro karo Gusti Allah kecil dunia sampean ini guna dibanding karo swarga lawang jalo swarga gak izin lo kan jalo duwe izin dan jalo dunia kok izin wong jalo swarga gak izin. Oke, kapan jadi swarga tapi karo izin dengan teman-teman. Allah yang pilih nek dunia sampean. Sampean gimana? Bojo sampean gelem ninggal. Sampean gelem maca istighfar. Dosa sampean disepuro karo Gusti Allah. Sampean mlebu swarga, wis swarga oleh bojo widodari. Ayo pun di meja kali kali gelek bucu gula mak. Mak kan cari bucu el. Kenal ni. Tapi yo jo ngomong. Bayang kopra. Nonton lagi. Widodari cari ngusuarga wis ngenteni. Cing dinteni wong sing disepuro dosane karo Gusti Allah. Sampean kene agawe oleh maca istighfar, diterima istighfar sampean, dijagani swarga, dijagani bojo widodari, bojo sampean gak kober nang dindi. Anak sampean jenenge Kemroyo. Ora ana apa-apa. Sing sampean ngoten. Wajum tidkum bi amwal wabanin wajajak alakum jannati wajajak alakum anharum gun sampean jangin dari baratadun beribadun walaupun lukur sampe di ibadat nokoyo suarga pengawane mili sehingga iso asa tumona sampean perampok ngan suarga dan tuh mana sampean maling nang swarga dan yang maling nang swarga ya gak kok bernyolong ngomong ucapnya dan disampean gelmojo istighfar kin maling-maling perampok-perampok itu tadi ahli swarga kabeh ngomongin dan yang kalau kandani kan sing sembahyang set nipis gak mandi oleh sembahyang set sing akeh oleh mojo istighfar mergo niki sing sampean takno donga sing jos mustajab nggih wis ana dasare kaya ngoten ngono lha nek sampean kapan maneh takon yo napa pun istighfar kok dereng waduh duk duk ngomong goro ngomong goro swarga kecekel tangan barokah istighfar wis mulai meneh prega sembahyang
Tifar sing akeh diterima.